Halo, assalamualaikum. Ya Allah sayang, sedina kok elek karo aku ki nang ngopo? Kok ngenengke? Lama, apa aku harus Ya Allah. Apa kebar kelon kekeselen. Kelon maning ngomong nyong krasa. ora mah, ora. Lembut ora. Tenan mah, ora mah. Ya tak mel kok beli-beli ora telepon ngopo to yang bingungi. Awakku ora enak mah. Ambune bermongko tekan ketemu. Oh, Terus gue kan awak. mau isu aku ngebel. Mah, Ora digubris. Mau ngebel ora digubris. Apa ditekel-tekelan? Mama ngono sih mah, ora ngopo-ngopo mah. Ditekel-tekelan kok. Ora mah, sini aku apa barang iki awakku sehat. Yo, lah aku yo bingung yo. Balik kerja jam 11. Tak kabari isuk 5:30 aku tangi tak miss call ora balesi. Sampai mau. Jam piro mau? Aku miss call jenengan pengen piro? Pengen 3. Iki aku bar mak menane matun. Lawu suwi mbek jangan bening. Ini nggak apa mah. Suwi karo jangan bening suwi opor. Aku yang mamok, mami sukto, Mungkin mamrene mami buto. sing genah mam jam piro mau? Tenang. Jam Sukto, piro ne, Mang? yo, tengah hitungan aja. Ojo kluwean lho. Nah, apa ya kirain nama? Nama, Ya. Heeh. kangen aku dan mama. Yo ngene to nek kangen. Yo kok bisa sama, Kapan? Iya. aku guru boleh untuk TP bareng sama. Apa? Guru boleh untuk TP. Ora usah. Mah, bentar mana? Hah? Bentar mana udah? Ah, lah kok dikake terus? Bukan bu mama. Ngalah. Kata ke mama kok. Ora Ben kolong ini. usah. Ben kolong ini. Ben budak-budak. Ben mana. Nah, ora usah. Apa? Pengen enak murah kok nganti budak-budak mengenai. Nah, biasa ora ngombe nduk. Jadi kan gue ya. Ya. Auson bebek. Yura pukul sama gede sama Mau bar entune. ora ma ora ora Yakin. Kok dipen kok ngabari? Oh iya wis ora apa-apa ning omah. aku turu awak ora enak. Kriki. Lho, ya gawane kan kritik-kritik kok, Mas. Jadi benar mulai ke sana, sementara kok mesti siap kok kan punya nanti mama. Tak kira ning dia opo jalan-jalan dari sini itu. Enak. Oh, yo aku bingung to biasa. Banget misal sampai pengen 3, pengen 4 kok ora dibuki. Apa pengen di Maaf ya, Pak. yang Aku sempat kritik. udah yang kene. Yo, mau baru jadi. Aku makan itu banyak. Mungkin ada iki. Jadi kan persiapannya kan oke. Pasti bahan barang. Aku jadi barang. Enggaknya kok kamu kira kentel keruntal kok ora direspon. Mama fokus mah jadi awak dulu baik.
Mama seneng be aku sudah sama kok ngono mah. Nah, aku ki nek ayo ora ngomong pun kan aku kudu pakatonen yo. yo aku kudu wae aku kangen mama. Pancen nek sibuk gawean ki nganu kok ya. Yo. Aku dhewe yo nek gaweane akeh ning omah yo ora respon HP. Ya. Yo mah. Kadang gue malah bojomu juga. Iya mah. Yang penting di selnya, ini aku mes kalau orang itu. Wis tak sel. Makanya orang umum kan gue tak silent. Bermaam nih mak nembe wae mangan iki aku malah urung tak umbeni ngombe kune rasem. Iya. Ya sama oleh telur tak sampai mama. Iya sayang iya. Ora usah ngombe telur ya. Iya mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Iya mah.